Ganas
Muda-muda manunggal sing rupane bojo loro wae. Bojo telu. Wah. Kok saiki modele ae. Wah, ngantuk wae. Sido rondo ora? Ora sido. yen namung siramu wis
bojo dua. Wis. Loro. Bojo telu. Loro wae. Alo, tek lho. Lima. Uripku ning kene koe. Pasare hatiku lara-lara. Uripku saiki saya ora kuasa